Iki enek panyuwunan saka WA. Pak Dalang, kula dalu niki live streaming le. Kula badhe nyuwun lagu. Jineman adu semu sawere benjang tanggal 20 nggih. Nuwun nggih. Saking Bu Hesti, heeh. Garwane Pak Hendro Kusuma. Tanggal 20 Mayang, Wah, Mbak Esti Rahayu niku. Nggih, Bu Esti Rahayu kalih Pak Hendro Kusuma. Mas Indra, Nggih, nyuwun kula sakniki nggih kesetan pesinden nek wayangan mangga. heeh. Menika jineman adu semu menika khusus. Menika Khusus. kagem Mbak Arum sanjangipun. Aja ngono lho Mbak Apri, streaming lho. Monggo diping pinangkani riyin nggih Mbak Apri nggih. Nggih. Monggo Bu Indarti. Mboten Mbak Arum mawon. Nggih mboten. Mbak Rum maupun kathah mengke melih nggih Mbak Rum nggih. Monggo Bu Indarti jineman adu semu. Minangkani panyuwune Bu Hesti Indra Kusuma. Lali sepisan melih Bu, monggo Bu. Matur suwun nggih Bu. Matur suwun ugi karo karawitan napa mau asmane? Sukolaras. Sukolaras. Heeh, matur suwun ugi Om Rinto, Om Cokres. Matur suwun kabeh. Yo wayahe Mbak Apri karo Mbak Mimin. Nggih. Ngaturke napa niki? Wau panyuwun wau napa Mbak sing dereng? Sampun senten layang Sampun. kangen. Layang kangen nih beto orjen niku. Nggih. Dipun gantos mawon. Dipun Rakenan gantos, nggih. heeh. Lali janjine, Mbak. Lali janji. Heeh.
Pak De Patut bawa riyen. Oh, mantep. Ah, bawane napa Asmaradana kenging napa Danyang Kula kenging sepenting pelok 6. Heeh. Aja turu sore kaki ngoten nggih. Kenging. Kegarane Nggih. wong akrami tutu bondo tutu rupa Iki sing momong dhewe cik cilik truk. Heeh. Cik zamane ijik melu ning jembul. Heeh. Amung ati pawi tane Noni nonong yen gampang kena pisan iki ya di susul karo Mas Yak dhewe Kang Gareng. Sinten? Mas Hari. Calon Mas Hari Cawas. nganten. Nggih, calon nganten karo Nduk Chandra. Amin. Lelakon sing wis karo aku ya wis men, wis Nggih, berlalu wis ya. gen. Mas. Wis wani moklok. Wong kuwi karo Chandra ya kanca dhewe Ya. ora ngalah karo adine. Sing Ya. urung welut iki calone aku apa piye Lut? Lah. Kowe pinter golek duit ya golek pangan dadine iki. Mas Welut ki nek ra rondo ora seneng kok. Heeh. Kae ora payu ketoke ora karo rondo. Gur njajali sapa-sapa wae ya. Karo omku dhewe, Om Hasto. Heeh, matur suwun. Nggih, Pak De Patut. yen gampang luwe gampang noni yen hangel ngel kalangkung noni yen angel kalangkung loli tan kenoti numbas harto monggo Mbak Apri Mas Cukri. buka celuk Mbak Apri Oh, buka celuk. dina minggu sing tak tunggu monggo Dina minggu sing tak asik asik Kowe ngajak ning tawang mangu. goyang Mbak Mimin Kitik gitu. Nganti lilir srengenge Asik. anak ini aku nunggu kowe. pengawan solo Tak SMS terabal. ayo lek cokres Telepon malah mbok pateni. oe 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 Mangkel aku mangkel yen kepathuk pipimu ngasih tak oe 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 lalila Kandhane alasane ora gelap tiwas dandan kowe ora
Jan-jane kowe nang ngendi galagatmu sajak nyobriani hatiku sujana Ayo tarik Om Cokres. kencat karo manungsa Lalilila. Solo SMS rambal yen tak telepon oh malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepetuk tiruku menita cewa Lolilo asik asik disusul bapakne dhewe pri. Sinten, Lek? Pak Narto KUA, sok kene Arabi. Lah, Pak Narto kae bapakne Mas Kunto. Oh, Nah, saking cepet. Cepet, Pak. Kancane ketoprak. Nggih, suwun nggih, Pak. Nggih. Kena ketoprak dabukan apa to, Lek? Patu. Watu yo meneng. Malah rol kok kuwi rol rasa polesan wis alami. Ya nak dintekke nak. Jan-jane kowe nang endi? Gelagat atiku susana kowe kencan karo wanita liya Lololo iyo suwun Mbak Apri Mbak Mimin. Nuwun. Ngijoli panyuwune wau nggih. Apa mau? Layang kangen. Layang kangen. Heeh. Cek jam tengah telu, Nduk. Heeh. Pripun menika? Anu. Lanjut neh. Tak kira ki nek wis dur kok lanjut. Wes kok penamen saweran 1.500.000 kok dak. Ya alah. Anu Mbak Apri Mbak Mimin. Pripun? Bojoku men nyumbang lagu. Dikenalke karo wong Brangkam mriki. Ayo Bu, ngadeg Bu. Monggo Bu, garwa seniman iku kudu sing Heeh. jembaratine soalé serame sok gojek nang pepaduan karo kasunyatan rak beda. Heeh. Monggo Bu, ngadeg. Tutuk tutuk tutuk. Lek kres, ngrese weh. Monggo. Mriki jumeneng lho. Monggo. Niki Mbak Apri Mbak Mimin. Pripun? Elek-elek niku bojo kula. Niki titianipun. Nggih, heeh. Niku saking Karangpandan, Karanganyar. Nggih. Monggo jumenenge mawon kok ya. Monggo. Jumeneng Bu, jumeneng Bu. Monggo kersanipun. Instruksi. Pripun, Mbak? Jenengan ki ya ora sopan kok ngarani bojo kok elek-elek. Karo jenengan elek endi? Ya lek aku. Lah iya. Ning kan kono gelem be aku. Berarti
berarti bodoh ra elek. Bodoh. Loh, kepepet. Bu. Bawa pelok 6, pelok 6 Pak Gluk. Ndang malih slendro wae. Pelok 6. Bawa apa dibablaske ning gelo. Heeh. Bawa sasake lah. Asmarandana kenek, Dandang Gelo kenek. Engko. Pangkur mawon. Nggih, pangkur. Ki Mas meling kok. Budalang paring asma sinten to? Fitri. Oh, Mbak Fitri. Kuwi ngefan lho Mbak karo kowe Mbak Apri. Mboten dina tontonane YouTube mung peyan. Heeh. Sayange ming siji. Pripun? Kok ya jenengan niku kok ya kilap kali niku niku. Basane lho jodone kok ya Ngece. Zaman sekolah niku gane nggodani kula lho niku. Oh, nggih to. Alah. Alah nggih to. Tak tableki bokonge kok. berarti barengan seangkatan. Kakak kelas. Oh, kowe ya lulus. Ora. Lah ngapa? enggak. Enggak, Bu. Pangkur. Noni. Kangenku tanpa upama. Suara apike kaya ngene kok gur ning nggon gamelan kok ya ora gelungan ngono ya lek iki mau. Lah niki wae kalih ngomong kok terus. Mboten napa-napa mengke putrane kula benane mah. Kuwi sire Mbak Apri. Pripun? Sire gak melu. Bareng iroh Mas Hartoyo niku kan damel apa? Pamflet. Heeh, enten jenengan niku. Loh, aku kok kudu melu men ketemu Inces bareng ini. Bejane sing duwe ya Lek, suarane apik, gek ayu. Ah, jenengan niku. Wajahe bayi apik nyatane Padahal kula putrane mboten tau apik. dilem lho, Mbak. Oleh niku. Kleru gede, kadang wong wedok ki mung butuh dialem sithik Lah, ngono nggih. wis mongkok ora kudu. Pejahi mawon. Pon usruk kae. Mangga. Wasangganku Nek Penontonnya sekolahan isih akeh ya, iki Tro. konsonan vokale cetha ya Pri nek piyai Nggih, sekolah Tro. iki. Sekolahan, heeh. Ngeli loli Sliramu nate lo tresna lahir terus sing batin. buka celuk, Bu. Gelo. Nane Ning ngendi dah tutuk dah asik asik kepengin ketemu
lolole miat langen ing kalang yuan goyang Mbak Apri. Princess Amelia. Jos. Ayo Wisnu. Sing ngendang pelah kok. Sentimen kok. Wolo. Kaya ngene lakonmu. Hei. Yen pancen dipisahke. Tuk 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 tuk. Makasih nggih, Mbak Apri, Mbak Mimin. Oh he oh.
Oh hi. Adalah oh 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 kemuda rangsang oh
Oh!